Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Cahyo Kuntadi. Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Dalang, dagelan, sinden, pengrawit kabeh biru. Nggih, biru. Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki mugi-mugi bisa rukun bebarengan mbangun kota Ponorogo. Oh, nggih, werdine biru niku nggih Pak nggih. Nggih. Biswa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres nggih. Nggih, chemistry Pak, chemistry. Leres. Pake biru, kula ya biru. Nadyan teko dalan balik mulih meneh ngene. Lah kok balik mulih meneh? Wong sirar nganggo batik kok Pak wau kok. Jenengan? Nggih. Lho batik biasane lah nggih jagong. Lah wong niki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, Budpar. Telepon ternyata biru, Bali mulih melih Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujune kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho, napa mawon enten Pak, putih menduwe kula kok Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone Gareng dadi ratu mangke nganggane putih ngoten. Wah iya, apik. Gergah. Lek pamane kostum ireng nggo apa Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kali kanca menyesuaikan. Oh, men ketok langgeng. Oh, ireng. Ireng ki ya nek werdine ora mung biru tok kok Pak. Ireng apakah werdine? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Eblek wayang ki rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal, aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngoten lho Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal dalange Pak Cahyo Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Kok sik to, terjemane oren ki apa? Oren menika ora tau leren, Pak. Wah iya. Ora tau leren le nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-atok gadok piye mulih nggawa dhuwit ngono ya, Pak. Iya nggih. Tekno kadung corengan kok, Pak. Nggih. Niki dalam rangka gebiar budaya Mataraman Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres. Nika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Ngoten, ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres nggih. Nggih, nderek Mangayu Bagyo lekasipun menika Disbudpar Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki, Pak. Nggih. Mugi saged berkelanjutan. Amin ya untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai. Bungkal lho pancen desane jenenge niku kok, Pak. Loh, Gareng yen nang ngendi-ngendi biasane selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa ki para wargane do sayur rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal. Iki lho resikone nek nderekke dalang cerdas ki ngene iki lho. Lah sampeyan yo cerdas kok ya. Tenan iki iso koplak tenan iki nek orang iso ngikuti. Bungkal. Heeh. Niki dionceki ngoten, Pak. Nggih no. Ya sak iso-iso ya, Pak. Nggih. Sak iso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok, Pak. Iya, Kak. Pancen yo kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih. Ya sak iso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa, Pak? B U N G K A L. Leres. B Bungkal gitu. B-ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD
Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini. Pinter tenan iki. Luar biasa. Niki pun nanya kemeringet lho Pak, niki Pak. Yang kedua U. U menika tujuanipun Pak. U untuk untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Nah, itu U. N sik dawa lho. Iya Pak, dawa Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk Pak, dawa. N nilai luhur yang ada dalam pakeliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing Bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan to Pak Gareng elok iki. Men tambah semangat. Pun mboten sak tepuk tangan pun. Lah ngopo? Wong iki ya mringis tenan kok dadak tepuk tangan. Gareng tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan gareng tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran. Beda karo saweran. Oh, beda. Uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah, iya. Nggih, mau apa mau? Niku U, N. Terus G. G ya, Pak ya? Nggih. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon, ya nganggo mikir kok, Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa nggih. Nggih. Astagfirullah. Ora rugi sewengi 750 ngene iki. Lah nggih to, arep golek jangkep 1000 kok angele. Iya. Yo sing penting berkah barokah. Penting disyukuri ora lokak saya kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Nggih. Nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Nggih. Ikhlas nggih? Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet nyatraine gareng pun ngeten iki tegese kula mulih keng mriki lahir batin Pak ora disangoni ikhlas. Sebabe Wis lunas. Wah iya. Le cemepak ora wani gleling mergo wis lunas niku, Pak. Terus K. Kepara nyoto. Angel tenan Pak niki. K. Kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah. Ya dikumpliti dengan dalang sapa bisa? Dengan dalang Ki Cahyo tadi satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ya ora apa-apa mau golek dulur kok ya to. Nggih, waton pinter. Larang-larang malah ora ketanggap malah merongos ning omah. Betul, Pak, betul. Kula jenengan karo kanca-kanca iki sing penting lek iso metu ka omah ngoten mawon. Iya. Ten omah ya bunek kok, Pak. Iya. Ah iya. Mbok kula diwangi to, Pak? Yo ora, engko tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku wis sewengi lho kuwi bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Ki ngongkon tepuk tangan karo mikir dhek bar iki apa ngono. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Terus kari dhewe. L. Larso melu ra Larso. Ora melu. Lagi umroh ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Nggih, Mas Jajak. Nggih. Menika Jajak mriki jijik.
Niki lho, semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking perwakilan Kadis Budpar Jawa Timur. Rena penggali mergo jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Nggih. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih bareng terjemahne ngeten niku kula kelingan wingi ten Blitar nggih Pak nggih. Napa? Kan nerjemahke desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih Pak nggih. Sik, arahmu ki arepe golek saweran napa piye? Mboten teng Blitar wingi lak nggih nerjemahke ngoten lho. Ya Blitar karo kene beda. Lho lah nggih mula nganut kelingan lak entuk to Pak kelingan ki lak ya entuk to. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung mene dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti, ya toh. Mau panjenengane Pak Ali paring dawuh. Setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah wayangan Gebiar Budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Kuwi wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan gareng. Ora apa-apa. Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember utawi Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus Wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek iki ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo An. Anu lali jopone, Pak. Lali jopone, Pak. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar, wayang tetep ngrembaka. Nggih. Ora Ini ya komplite tetep ngangge gareng kok, tetep ngangge gareng. Lho, kula ora dijak ki tetep nusul, Pak. Nusul. Wani ngeyele kok, Pak. Nggih. Pak. Kula golekne kanca. Ha iki. Niki kanca waranggana domestik saking Ponorogo sing ibarate digodhog wis ora iso empuk. Wis alot banget ya, Pak. Nggih, ngoten niku. Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ayo. Ayo. Nonin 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 Pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Tralala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Piyayine cerdas kaya ngoten nerjemahke bungkal. Niki pras ketemu jenengan. Terus? Biasane ora beda karo gurit. Nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya padha iki mekroke, Pak, pun. Piyayi Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanang kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to, gendengmu bocor sapa sembenakne ra bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Aku yang gumun Mas Nyun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Heeh, mari ngono keri dhewe kene kok tolo tanggapan malih dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekah diwehne kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Sedekah kok mung dhuwit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanemsone yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nah aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku.
umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masakne ya. Masake. Ngoten lho Pak, maksudnya ngoten niku. Alhamdulillah. Kaya apik-apik awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to, Lus. Nggih to, Pak. Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Ya, ya carane malah penak duwe bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek selimut piye ora diambung angop. Keloni ngorok, ngentut, ngeces. Wis kamu lho. Loh, saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang tuh zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapa liya kok guyu. Rumangsa. Lah rumangsa dhek dadi jensete kan tunggale traktor ya An. Ha iya. Aja kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender tegese wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan Presiden Republik Indonesia. Loh, yo Putri. Terus Bu napa kuwi Gubernur Jawa Timur yo Putri Bu Khofifah. Tegese wi emansipasi wanita, kesetaraan gender lah. Ngono kok. Dadi pakaryan sing kulinane ditindakne Piyai Kakung wong putri ya bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunat nih. Heeh. Enek wis tau ngerti kowe bong supit wedok. Sing nyunat ngono ya. Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekone kok. Nggih. Ning Piyai Putri niku rekoso lho Mas Gareng, kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus Gembel bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. Sabil, Pak. Oh, sabil. Perang sabil, senes cakil, Pak. Iya, sabil. Senes cakil. Urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora mau dijahit diobras kuwi ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kur disupit pisan tok wis selawase kok. Lho justru malah lara iki lara wong letet-tetak timbang wong lairke, Lus. Wah, jan pengalamanmu ki cetek kok, Lus. Lara wong wedok ki lairne. Lara wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh. Ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, Wanita adalah Tiang keluarga. lah, kula ki tiang jaler, Pak. Yoan, Pak. Wong lanang ki tiang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya apa lek kata-kata. Kata-kata Dibalik dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dalang kondang. Bojomu yang ngono. Ra. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Ya. Karena ada wanita yang hebat. yang setia Yang kok. setia. Yang setia. Gini aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Oh. Ora Ya, apa-apa, tapi- tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Apa? Garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrembuke Dinas Oh, Budaya iya, dan Pariwisata. Luar biasa. Malam Nah, hari ini sing mirsani sampai jeduk ono. Wah, matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parian nggih penonton. Mas. ya iso to? Ya, lho. Ya coba-coba. Kiai mrigi kok. Coba. Aku belajar kuning Kiai Bungkal. Iya, parian, coba. Pamane pripun? Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut Parian kan sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Iya, iya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener meneh. Ora positif kuwi ora. Ngemut-ngemut Ngemut dilat-dilat. wesi. Terus Ngemut wesi. Iya ya, sita. Karo mikir kaya ngemut wesi. nganti Iya.
Aku iso iki jane. Pak. Ngemot wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Wong Kok gur Bapak arep Suli? gur arep rone kok dadak ngemut wesi lho kok ya. Tes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak Warga masyarakat Bungkal. Warga masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa ora beneran? Tuku bantal karo ngombe es, ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Neh, apa neh? Lho, mulih ta kula ta? Disingkas. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Amin. Kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Pak Lurah niku guru api-api ya. Oh, yayine sae sanget lembah manah nggih. Sukses selalu. Ya engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Didongake wong kabeh sugih rezeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya Rabbal Amin. Alamin. Dengan jalan kisah ya kuntadi. Bintang tamu gareng. Bejen. Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, Mbak rumiyin, nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak Digareng. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok Lus. kanca-kanca payune. Ya nek dhisik isih saben bengi Pak, nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi ya. Pak Lurah langsung gujeg ya karo Pak Dewan. Batine ngene, ya trah iya. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos. Jos. Kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Wah, iya. Semangat kompak anti Saben lemes. aku mumbul mesti dijenggleng. Madang kara. Kompak. Hebat. Kompak. Dangger kowe jengglek apa mumbul Mesti dijengglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyo ki wayangan. Gak enek. Nek tetep kompak. Kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundhake kesejahteraane ngene iki. Tanam Anggar kabeh Asmita. Lho lah iya ngene iki. sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non, Kok ora kompak. yo biasane ngono kuwi Pak. Penyusup iso ngono kuwi Pak. Yen memajan hamong karo janur kuning janur kuning Mudeng iki nggo napa? mudeng ki paham maksudnya Lah iya maksudnya aku Pak. obah plang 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 ngono iki pas kowe Lho kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. lah wis kerep ngono Bawa mumbul. Teko dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. tembok jabak apane kudu
wirone. Ya nek Rama Yai. Wirone. Persis kayak sapian teletong persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho menehi kode letong mbok pangan kuwi letong. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Iki lho. Guna. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik karo kanca-kanca. Maksudnya piye? Maksudnya ngene lho Mas, lek aku mumbul ya kendang ana anu gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat ya. Masa radel aku memang Jelas. ponorogo. Jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, ya toh Pak. nggih Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo ngono ki mau lho Mas, pokoke aku tabuhana jenglengen kaya kuwi ngono kuwi pas drueng ngono kaya. Nah, ngono Mas, dituruti Mas. Iki kok nek tabuh ora mbok diangkat, turuti Pak mangan Bleng. pager lho iki kok. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing mumbul. Oh iya iso. Ndang. Guna. Gak ngono kuwi jemati. Gak diangkat ning dhuwur ngono kuwi di. Maksude piye kowe mau lak mau nito nek aku mumbul diangkat lak ngono to. Maksudnya diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis. Gunung ya Pak balene. Nuruti Wong wong ponorogo kok. nuruti wong mekrok ki angele kok eram. Pak No ijan gak solmet mbek aku dhewe iki lho Pak No. Cakno. Cakno langsung viral. Gunda. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuhe ki munine piye? Mune iki bar jeng ngono lho. Mune ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndan-ndan jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Guna. Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gel. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lho gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda. Ah, iya. Gentenan. Pancen kudu diwolak-walik kok. Oke, ora diwolak-walik gosong. Pak. Kosong. Saiki genten we. Pacita. Yo. Hey!
agak iso. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhek berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjleng Mbak Lucy oleh ning aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madhepe rono. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti to, paham to? Paham, Oke, paham. Akhlakul karimah kudu dijaga. Yo. Yo, deblak kuntak. Yo, Ji, rok lu. Sik Mas, Sik to. salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to Pak nek jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho Pak. Sik mbok engko rono lho. Menggok dhewe kok. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok Anu ora instruksi jalan. beneran. Tung tak ketuk. Delung. Deblak kuntak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Iki sing luwih terginas neh sampean. Iki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Lincah. Deng jak omong. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak tidoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to Lus ambune kok badhek men ngene. Gak trimo badak. Lang dijak omong dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tak nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut. Wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Ya, juga. Panas. Para penonton ki soram wis biasa lek kurang jenggleng ki sak mumbulan wis biasa. Pelawak-pelawak kan mumbul sak ping 20 biasa. Lah terus piye? Lah siji ya apa sini no makmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah nom-nom sigak jeng minim ping 10. Jalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sapa ngerti ki permintaan terakhir. Sesuk sing nang Ngawi ku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ning ngendika ora iki. Sing nang Ngawi sok mben iki cukup 5. Oh iya. 10 to? Ayo. Tulang tak. Kakean. Lah pinten iki wau? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikuk loro, Pak. Apa enak juga loro. Wah, terengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan panas aling-aling capek Aku. Nadyan wadon sarata. Swara suling masuk lan kami pun sami gunung maning banyu. Malam
tasik kersa lenggah. Nggih, sembah Bapak nuwun. Darame nggih. Masya Allah matur sembah nuwun. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin nggih. Sakar bisa Terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula, para guru-gurunipun, mbah kiyainipun anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Maryam ingkang nyatanipun ya karo mblawentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Boten kata lupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Kutati wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah inggih. Aturi salam. Nggih. Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa isi Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi bocah. Nggih. Mas Nanda ndi? Ondele. Oh, nggih. Oh, niku nggih. Wis tau dijak. Blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten nawala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN ingkang ngersakaken lelagon apa iki Wijaya Kusuma. Nah nggih.
Wijaya Kusuma. Nggih. Tapi tak golekne kanca Mbak Lucy. Oh, nggih, kita ayo Pak. Iki lho, Rek. Iki sing anyar iki coba. Ayo, nggih. Ngene iki lho, duwe bojo sing ngene iki lho, Rek. Ngene iki lho. Iki musuhe Sumber Kencana. Ayo, Mira. Oh, Mira. Wah, jan ya. Bojo ngene iki. Cublak suweng men jumeneng. Yo Mbak Mira, dados. Nggih, sugeng dalu Mbak Mira. Wah. Mas Gareng Mbak Lucy. Nggih, Pak. Niki lare niki nalika isih cilik. Alitanipun. Nggih, nate asring tumut kula teng wilayah Nganjuk niki lah bocah Nganjuk. Oh, Nduk Mira daleme Nganjuk. Nggih. Oh, Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Karo guyangan ngendi, Nduk? Sing kok takoke langsung kuwi lho. Kula nek nyegat bis kan teng mriko, Pak. Walah. Nek Nyegat ngetem bis mawon nggih. nyegat bis ora nyegat apa-apa. Walah. Menawi kalih guyangan niku mboten tepi-tepi sanget, ning mboten celak-celak sanget. Kirang langkung nggih setunggal jam. Oh, ya lumayan ado, lumayan ado. Pian kok apa ning kono? Pian pas nemoni aku kae to, ning kono kae to. Iya, nah kowe tutupno kok. Iki cedhaki to Cahayu ki ning omah ki gedhi ngene iki dak dicedhaki cek-cek. Mau ngene iki malah nyengkake umur kowe kocruk. Ya ora to, iki mumpung kesempatan di atas panggung ngono Ya lho. kesempatan di atas panggung ngene iki nek terbawa hati bahaya resikone gede. Iso ngentekke banjar pekarangan kowe iki. Mbak Lucy, piye-piye? Kula kinten mboten wantun kok menawi terbawa hati kalih kula. Amargi niki anjenengan angsal salam saking Pak Puntono. Menika marang sepuh kula, nggih. Menawi jenengan macem-macem kalih kula, jenengan mengke lewat pundi lah. Mengke digasak. Mantune Mas Puntono. Nggih. Jliteng kakangku kae. Kok ya jliteng ngono lho? Ireng Ya kakangku. pancen iya sih. Nggih, mboten mungkin wonten anu Mbak niki macem-macem. Nduk, mergo ning dhuwur panggung kudu los. Lek ora kowe. Oh lho, Kesempatan, mantune kesempatan. Puntono to? Nggih. Pak Puntono. Wah, ora mantu ya. Iya ora apa-apa. Iya, iya. Gak apa-apa. Masa Aja ngono ngisin. anu arep macem-macem. Iya, iya, iya. Wong wis sare wong wis. Iya, kok sik alon-alon Iki kok. di atas panggung los lat kuning kabeh. Kasar kowe iki alon-alon wae to. Piye to? Lucy. Dhuwur panggung ora apa-apa. Ora disongkokke kok mau. Heh? Ora disongkokke kok maju dhewe. Lah Inisiatif. mumpung cedhak iki tak kon jomong ning ngono kok. Anu daleme ngendi Nganjuk. Nggih asli. Mongko Pak Puntono ki Sukoharjo. Nggih. Oh, saiki tinggale ning Nganjuk. Lho, ya teng Sukoharjo. Oh, datang mriko, Pak. Boyong nang Sukoharjo. Boyong teng mriko. Riyen kula nderek Pak Cahya niku tasih alah tasih umbelen kula. Nggih. Oh, kabare ndek Teng dhuwur panggung tasih nangisan. Oh, cilikane si Momong kowe ki lho, Ren. Nggih jenengan sing nyewoki ngoten kok. Nek adus nggih didusi gitu. Oh, alah Mira sing dempet tak cewoki kae to. Wis gedhe saiki. Lah kan pamrien jenengan niku jane nggih napa nggih? Mbah. Gitu mbah kula jane. Nggih to? Kan riyen sing ngomong kula. Leluwur. Lah nggih to. Wah, jak jebul iki bocah sing dempet kula cewoki nek adus tak dusi nika niki to, Pak. Nggih. Sombong saiki. Kok iso? Kok saged. Cewek saiki cewek dhewe ora ngakon aku kok. Lah wis gedhe kok. Harus mandiring pribadi kok. Mbak. Sampeyan umpama duwe Lho lah ya beda to upamane ganthuk aku iki nono. Umpama mlaku lah ya beda to, ceritane rak beda. Aku Iya, mlaku iya. terus Pak Cahyo kun tadi tanglet. Iya. Ya ampun Mbak Mira. Nggih Pak Cahyo. Mindanipun tukon pinten. Ya ngalah kok
sia-sia menda. Sing ditakoni iki aku ora mirane. Lah piye? Lho ngene sing ditakoni iki aku to, Pak. Lho Pak De Gareng. Pak Cahya. Nggih badhe teng pundi? Ngeterke Dik Mira nderekke Pak Cahya pun tadi. Oh ngaten. Nek umpama aku bojomu. Ya. Lho Pak De Gareng. Pun. Badhe teng pundi? Ngawinke jaran. Sia-sia. Ora gelem tak kawin dhewe. Iki meneh contoh sing ora apik. Kok bojo tuwa dijaran-jaranke. Bojo tuwa iki kanca berjuang. Aku karo kowe iki omah-omah duwe jaran, wayah ngawinke mula aku karo kowe mlaku golek jaran sing gelem ngawinke jarane dhewe ngono lho. Lah aku kok tuntut muni jaran kok. Ya berarti aku jarane. Lho kowe jaran apa udu? Udu. Udu ra tok nesu. Lah kok gandeng kok. Wong jarane dhewe nang omah kok. Truk. Ya sing adil. Ya adil, adil. Kene ya Nduk Mira. Nadyan to mantune kanca ora apa-apa. Kenapa-napa? Umpama sampean duwe garwa Mbak Mirah cara mandi ngono iki mbok dusi apa wong bojone ayu. Paling ora air susu. Ayo. Mandi susu. Mandi susu. Makane putih terus awake. Lah iya mandi susu. Umpama bojomu aku Mandi lumpur. Lapindo. Wah, mandi lumpur terus live TikTok oke wong nyawer kok malah. kok malah aku bojoku wis yo. Salah kuwi lah mbiyen. Ya aja kaya ngono. Umpama garwane iki jenengan Dik Mira. Dik Mira iki badhe, "Mas, nyuwun mimi ngono mbok jukukne mimi apa?" Paling ora ya mimi iki Coca-Cola, Fanta. Wong ayu ya. Orange juice. Orange Orange juice. juice. Ngoten Nek niku, bojomu Pak. aku, Hah? aku Mas. Pengen mimi. Mi Solar. apa yeneng bojone diombeni solar iki lho. Ben iso glegeken. Angine engko iso metu. Lek pomo bojone kayu kowe Mbak Mira, arep tindak ning mall ngono iki mbok tumpakne apa? Paling ora ya Alphard. Ya Dik ya. Wong wedoke tumpake Alphard kuwi nyeni. Nah, aku mesti apik neh iki pomo bojomu aku. Tak tumpake angkong. Disurung ngono apik kae. Adol rabuk ngono. Padha sok mben iki kowe tak jak ning pasar, tak tumpakne ambulan. Gelem. Pasare tutup ra sida ning pasar. Kusuma Wijaya, ayo Nduk Mira. Isa ya Dik Mira. Kangen karo suarane jenengan coba kaya Wah apa. iya, cilikane kaya ngono, saiki gedene kaya ngene. Ha nggih. Kusuma Wijaya saged nggih. Nggih. Ya. Monggo katur Bapak Haji Suli Daim MM Sugeng Laras. Oh nggih Pak Wakil. Nggih, leres. Nggih nggih. Monggo ganjos. Nggih.
kasih. Untuk Mira luar biasa. Wah, elok. Sak terus mawon Pak niki. Napa? Sak terus mawon. Terus piye bar iki prayok terus. Nangge terus golek ngoten. Ah nggih, amin. Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Dapur. Mangke kalajengaken wonten ing segmen goro-goro. Oh, nggih. Kula tak mbacutne gelaring cerita ingkang kepareng mirsani nyimak lakon mboten namung mapan wonten lokasi ning kathah ingkang mapan wonten ing YouTube menika kepengin ngertos dumateng gelaring sanggit. Ya. Nggih Pak, daerah. Ayo yang ngono enggal damar mancung dicupet ya, Mak. Rarakit mbacutne gelaring sanggit. Anut lakuning Kurawa nguni patine sang Abimanyu kena ing cidra tandya sang Satyaki ngadeg ngambil sanjata sarasa mentang langkap buris rawa pinanah ketiban naga banda kawula nuwun sewu Paman Harya Setyaki sembah pangabekti kula kunjuk Paman. Inggih nggih. Anak Mas Angka Wijaya kula tampi dawuh sami-sami. Kakang Mas Pringgondani ngaturaken sembah pangabekti mawan tuan tuwa kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi Plongkowati ndak tampa tiba sepadha-padha. Ndak sawang kowe kaya wong bingung mapan ana tepining samudra apa ingkang gumana musik sakjroning rasamu. Aduh. Paman Setyaki saha Kakang Mas Gatotkaca yektosipun malih-malih menapa? Wonten bab ingkang andadosaken kuwatos lan prihatos tumraping manah kula. Saksampunipun kula mangertos bilih ripalungguhan samangke Kanjeng Rama Madukara Kanjeng Rama Arjuna nindakaken tapa ngambang mapan wonten ing tengahing samudra. Kinten-kinten menapa ingkang badhe dipun gayuh mongko sugengipun Kanjeng Rama menika
sampun ngraosaken bagya mulya nikmat mupangat mboten kirang setunggal menapa. Parandene panjenenganipun kok taksih kersa taberi tapa brata. Anak Mas Abimanyu nuwun sewu. Satriya kados ingkang Rama Raden Arjuna menika yektosipun boten namung mikolehaken diri pribadi tegesipun sugengipun menika dipun sramakaken kangge srana kamulyanipun bebrayan agung. Mongko cetha pratila bilih ripalungguhan samangke negari Ngamarta nembe ketaman Tintrim. Mbok menawi menika mujudaken tanggel jawab ingkang dipun tindakaken dening Kang Rama anggenipun nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos meminta marang Sih nugraning Hyang Agung supados negari Ngamarta bagya mulya tentrem kadiwinyuni. Malah yen saka panemuku Yai Abimanyu pun Kakang lawan Siadi lan uga kabeh para putra-putra Pandhawa aja mung mangku tangan nanging sak bisa-bisa njaga ing kiwa tengening samudra kene. Nadyanta tumindak ingkang ditindakake dening Paman Arjuna ki becik ning wong seneng ora kurang pangalembana, wong cacat wong serik ora kurang panyacat. Kula kang mangkono kabeh kudu waspada aja nganti lena kaprayitnaning lair batin. Yen nganti ana menungsa sing murang tata bakal ganggu gawe anggene tapa brata Paman Arjuna. Ndak pundhut kanthi banget Yai Abimanyu aja mung meneng wae. Ayo makarti, ayo jumangkat. Muni nggih Kakang. Kakang larang bena becik besok mendemo paris. Paris prayitna wa karonta wong ing swara tinumpas panik wawak Pandhawa.
Wah. Ana dongeng entik-entik si penunggal patek nono panunggul apa dosane wani ngungkulisa sama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu tangting brengos sak kepel sisih pijer dipelintir wae. Aja nganti kowe mati tanpa aran mara gage ngaku sapa jenengmu. Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Satriya Lesan Pura Raden Setyaki ya Raden Sencaki kowe sapa? Muri saka negara Tunggul Malaya. Kesete sesembahanku Prabu Dewa Srani. Bintang samudra kang dadi aranku. Kowe nyimpangongi wa utawa nengen? Endi sing jenenge Janaka sing jarene tapa ngambang ana tengahing segara? Janji ora gelem jugar nggene tapa brata. Kelakon tak pocok janggane. Blangap-blangap paton ngucap. Cetha lamun toke teka ana kene mung waton Sulaya. Yen pancen wis gembleng lan kenceng tekadmu arep ngorak-arik tatanan. Ripalungguhan iki Setyaki gawe giri sayembara. Karepmu kena kowe nyinggol kelawan Raden Arjuna waton pinter jebol diadane Setyaki. Piye? Rada muntap lir kinetap. Upaya sinepe. Cocok bang mawingo wanges sugih kendel bondo wani legan golek momongan bukunuk golek pasangan merangi tatal grajiamu maju jangkah tangan undar nergadamu ran cepat igamu nglayang nyawamu tak guroni batangmu
Padak sirahmu. Out. Hei. Jebol. Iya, kamu. Ah. Hei. Cak sirahmu, Raminggat pecah sirahmu. Ayo. Oh. Ah.
Wah. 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 Awas. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata